Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kangge Pak Heri Widiarto. Ing video iki Pak Heri badhe maringi materi Serat Wedhatama tembang pangkur kagem kelas 10 utawi kelas dosa semester gasal. Saderenge mlebet wonten materi, para siswa kedah mangertosi wonten kompetensi dasar ing pembelajaran tembang macapat pangkur Serat Wedhatama. Kompetensi dasar wonten ing pembelajaran sakmenika yaiku ingkang setunggal, para siswa saged menelaah teks Serat Wedhatama pupuh pangkur. Ingkang kalih, para siswa mangke menanggapi isi Serat Wedhatama. Lajeng ingkang mungkasan, para siswa mangke nulis utawi nyerat syair tembang pangkur dengan bahasa sendiri, serta nanti menyajikan secara lesan maupun secara tulisan. Ingkang sepisan Serat Wedhatama, pengertian utawi pangertosan Serat Wedhatama yaiku Serat Wedhatama yaiku salah sawijining seratan Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Sri Mangkunegara kaping sekawan. Isinipun inggih menika Serat Wedhatama ngandhut piwulang luhur kanggo bangun budi pekerti. Serat Wedhatama duweni isi piwulang babagan budi pekerti utawa tumindak kang utama. Miturut asal usulipun tembung Serat Wedhatama, Serat Wedhatama kuwi asale saka basa Sangsekerta. Miturut L. Mardiwasita, tembung Serat Wedhatama utawi Wedhatama kaperang saking kalih tembung. Ingkang angka setunggal, tembung Weda. Tembung Weda ateges ilmu pangerten, lan tembung Tama kang duweni teges becik. Lajeng menawi miturut Ertanaja, tegese tembung Wedhatama yaiku pepatokaning putra. Yen dideleng saka tembunge Weda tegese pepakem utawi patokan, lan Tama utawi utama kang duwe teges tembung anak. Dados menawi miturut Ertanaja, tembung Wedhatama kuwi duweni teges patokan utawa pedoman kanggo putra lan putrine. Salajengipun mlebet wonten materi tembang pangkur. Ing tembang pangkur kabagi wonten sekawan poin utawi sekawan bab. Yang setunggal pangerten tembang pangkur, patokan tembang pangkur utawi paugeran utawi aturan tembang pangkur. Ingkang angka 3 tulodo, ingkang angka sekawan mangke para siswa gladen utawi latihan. Ingkang angka setunggal pangerten tembang pangkur. Miturut maknane, tembang pangkur iku nggambarake mangsa nalika wis kelewat umur, kang wis ngungkurake babagan kadonyan. Dados menawi miturut tembang pangkur menika nggambarake manungsa nalika manungsa kuwi wis kelewat umur utawi mun sepuh, dados ngungkurake babagan kadonyan utawi duniawi. Ingkang angka kalih menika paugeran tembang pangkur. Menawi wonten tembang macapat, paugeran ingkang kedah dipun mangertosi para siswa inggih menika wonten 3. Ingkang setunggal guru gatra.
Menapa to ingkang dipun wastani Guru Gatra? Guru Gatra yaiku cacahing larik saben sakpada utawi jumlah baris saben sakpada. Lajeng ingkang angka kalih, paugeran ingkang angka kalih nggih menika guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sak gatra utawi jumlahnya suku kata tiap baris utawi gatra. Ingkang pungkasan nggih menika guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra ingkang dipun etang utawi sing diitung nggih menika swara sing paling mburi dhewe yaiku swara A utawa O, I, U, E lan O. Lajengipun guru gatra. Nika Pak Hari maringi tulodo ingkang dipun wastani Guru Gatra kados pundi. Nika tulodo tembang pangkur. Nah, ingkang dipun wastani Guru Gatra yaiku baris utawi larik. Nika baris setunggal utawi larik setunggal, larik ingkang angka kalih, angka 3, angka sekawan, angka gangsal, lajeng angka 6, ingkang pungkasan lajeng angka itu. Dados tembang pangkur menika kagungan Guru Gatra cacahipun wonten 7. Salajengipun nggih menika paugeran ingkang angka kalih nggih menika guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra A, I, U, E lan O. Tuladanipun mekaten. Mingkar mingkuring angkara ingkang kalebet guru lagu inggih menika O. Akarana karenan mardisiwi guru lagunipun inggih menika I. Sinawung resmining kidung guru lagunipun U. Lajeng sinuba sinukarta inggih menika O. Mrih kertarta pakartining ilmu luhung nggih menika U. Lajeng kang tumrap ing tanah Jawa nggih menika O. Ingkang pungkasan agama ageming aji. Nah, lajeng guru lagu wonten ing tembang pangkur nggih menika A, I, U, lajeng A, U, A ingkang pungkasan I. Paugeran ingkang pungkasan nggih menika guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawi suku kata saben sak gatra. Tuladanipun mekaten. Mingkar mingguring angkara menika dipun ponto-ponto miturut wanda utawi suku kata. Mingkar mingkur ing angkara. Berarti menika wonten guru wilangan ingkang gatra setunggal inggih menika wonten 8. Gatra ingkang kalih akarana karenan mardisiwi. Guru wilanganipun inggih menika wonten 11. Semanten ugi gatra ingkang angka 3. Sinawung resmi ning kidung wonten 8. Gatra ingkang angka sekawan sinuba sinukarta wonten 7. Gatra ingkang angka sekawan mrih kertarta pakartining ilmu luhung wonten 12. Kang tumrap ing tanah Jawa wonten 8.
agama gemeng aji wonten 8 wonten 8 utawi wonten 8 mondo. Nah, dudutanipun nggih menika menawi tuladha tembang panggur wonten paugeran guru gotranipun wonten 7, guru lagu lan guru wilangan. Gotra ingkang angka setunggal kagungan guru lagu A, guru wilangan 8, angka kalih 11 I, angka 3 8 U, angka sekawan 7 A, gangsal kalih 11 U, 6 8 A, 7 8 I. Nah, salajengipun nggih menika gladen utawi latihan. Sasampunipun para siswa mangertosi materi tembang macapat pangkur, samangke para siswa damel tembang macapat pangkur migunakake basane piyambak-piyambak. Salajengipun mangke dipun kempalaken utawi dipun pintonaken wonten WA utawi dikirim melalui WA. Oke. Jika semanten materi pembelajaran tembang macapat pangkur wonten ing Serat Wedotama. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.